Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo channel Caklon Rapi. Iki sore-sore arep angkat jagongan. Mau wis diundang kon jagongan ngono iki. Ana di Mas. Jagongan. Jagongan wong desa jagongan iki seneng pokoke. Watuk banget. Iki acarane jagongan meneh ngulang-aling nggone wong loro ngono Mas. Jan ronggon. Matuk banget ya. Nang desa. Ini Mas, Bai. Kene, hei, Dan, Bai sik. Omongane itu. Kisot. Ya pas toko iki siapa karo sik duwe omah. Jagongan ki yo kumpul-kumpul kanca. Terus rembugan ngobrol-ngobrol ngono kae. Nah, iki wis dinehi wedang ngono kae. Wedang kondo ngombe wedang kabeh ngono kae yo ngeras ngobrol ketemu kanca-kanca ngono kae iki yo sak desa ini ngono kae. Yo guyon-guyon ngono kae. Ya carane yo ming ngono kuwi kumpul kanca ngobrol-ngobrol jagongan ki. Wis dikeki kono angkuwi. Wis dilongkas yo dikeki kuwi diganti makman ngono kae. Wis matuk banget ngono kae. Masih yo ngiras ketemu kanca-kanca akeh. Di sebelah nang omah sebelah ler ramot to. Gune ramot. Ngono. Wong iki saben apa iki saben anu yo ngene iki jagongan ngene iki. Ya iki wis dikeki maem. Dikek ditoto iki tukange noto jenengane Sinuman. Ngono ki nek papat nak ra 5 nek tukangnya. Tukange iki open-open. Ya wis kabeh ngono kae. Harus sebelah sisan. Iki tukange noto. Yo ngono ki yo miras guyon to. Nek wong desa miras guyon-guyon. Kanca-kanca. Ya kuwi yo biasa cah nom-nom. Disalahi nyimburine dikeki opo. Kene kelingguhan. Ya ora apa-apa ya mesti ini sekampung. Ini batas guyon to ora apa-apa. Biasa to nak kene. Pokoke matuk banget nek urip nang desa iki ya ngene iki. Kudu jagongan. Ning opo ya jagongan ngono kuwi panjenengan. Nah, sisan karo sebelahe ya iki. Kayak sisan iki. Sing kene irik nasine. Iki yo ngene opak banget. Sopo ono. Iki nasine yo ngene iki. Jagongan iki dikon moro dikongkon di ngombe dikongkon maem anggo bar kuwi ya wis do mulih ngono kae iki kok meneh kok iki
ditawake karo sik gawe sik duwe omah ngono kae. Nggih do lekas. Nek urung ditawake yo aja lekas, yo urung lekas. Nah, nek ditawake yo ido makan. Yo ngono sik Mas. Yo ketemu meneh, jangan di subscribe channel Cah Kulon Rapi. Semangat nggih video. Mas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki.